Derek lumampah panghormatan sepidah katuraken minangka bisa pripun Bapak Warso Dun Sewu lenggah langkung prayogi kawiwitan langan beksan adicara nampi sampun panghormatan adicara langan beksan nderekaken lampahipun sampur kairing ayak gedhok ta semoga
kaya ngono. Kunju Bapak ingkang mau gati sampun sekap suka parisuka Ibu Aranggono. Ingkang dipun kersakaken ingkang badhe nderekaken. Oh nggih niki besanipun nggih dipun aturi. Ingkang nderekaken menika dalem aturaken setunggal monggo setunggal kunjuk dinanipun Bapak Suyatin. Nyemanggaken handheraken mriki. Angka kalih Bapak Surata, angka 3 Bapak Mulyadi, sekawan Bapak Sugiman. Gangsal Pak Parman, 6 Pak Sardi, 7 Pak Yono, 8 panjenenganipun Pak Eko, 9 panjenenganipun Bapak Daman, 11 Bapak Suwarno, 11 panjenenganipun Bapak Saridin. Saridin. Leres nggih? Oh, Bapak Saridin nderek nggih. 12 kunjuk panjenenganipun Bapak Suwarto. 13 kunjuk Pak Tegar, 11 kunjuk Pak Kar, leres Pak Kar nggih. Nah, angka gangsal 12 Pak Sayid, 16 panjenenganipun Bapak Parijan, 17 Pak Cip, 18 panjenenganipun Bapak Warso. Warso apa Warso? Warso nggih, Pak Warso. Oh, tuan rumahe desane nggih. Oh niki. Iki nun sewu nggih, iku. Iki nun sewu ingkang sampun kasebat asmanipun kasuwun mangayu bagya jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten sasana langan beksan. Nun sewu nggih, katuran sampur wonten sasana langan beksan. Ngambali atur nun sewu ingkang sampun kasebat asmanipun dherekaken Bapak Warso. Kasuwun dhangga menggalih dan iki jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten sasana langan beksan. Ing ngriki katuran sampur wonten sasana adicara langan beksan. Pak Warso, gendingipun napa, Pak?